Oke lur, hasil nang karetan lur. Ya cilik-cilik lur, tapi yang penting lur. Oke. Wih lur ya. Wih, lumayan lur, enak sing rada gede titik. Tak. Wih. Lumayan lur ya. Kok nek rada satitik enak banyu normal masuk karetan gitu. Nek es sih. Iki mau nek sampai nggak oleh ngono ya. Esnya nggih ngompres bathuk lur. Ngono. Info nih lur ya. Ngono wae. Muga engko kanca-kanca nek mancing oleh lebih akeh tur gede-gede. Ngono lur ya.